Datan ngawruh ikang tekane tanpa sangkan sanejo lan yang batari saraswati sayekti handayani mekaring samya budaya Sakrawuh Paduka Rama Pukulun kang putra pun Dresanala ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Rama Pukulun semanten ugi kang putra ing Madukara Kanjeng Rama Janaka ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk sahandap cenela Paduka Kanjeng Rama bela dalah. Iya cah loro Dresanala apa dene Arjuna banget panarimanipun Rama dene semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang pun Rama sing gedhe pangapuramu Dresanala klawan Arjuna dene pun Rama ngganggu kamardikan anggenmu lagi pepasiyan karon sih ana madyaning Udyana swarga dahana kene lan apa to darunane kaya mangkono merga iki ana bab wigati ingkang bakal tak babar marang jeneng kita sakloron Dresanala wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama nganti ripalungguhan iki pun Rama kepengin wangsulan sing cetha lan gamblang supaya ora tida-tida anggenku bakal mangestoni anggonmu bebrayan kelawan Raden Arjuna. Apa isih ngrembaka lan ngrembuyung katresnanmu marang Raden Janaka? Nala. Kawula nuwun inggih. Kabeng kaojojo jinubu aja jantung kula ingkang ngrengga wonten sanubari inggih namung sesembahan kula Pangeran Arjuna. Punika katresnan kula donya prapting delahan Kanjeng Rama. Syukur yen pancen kaya mangkono. Janaka, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa ya uga mangkono katresnanmu marang Si Dresanala? Inggih. Sampun dados sumpahing manah kula. Ubayaning Janaka gesang kula sakwetahipun badhe kula ginakaken kinarya ngayomi dumateng Yayi Dresanala. Tresnani kanthi lair batin. Tandha tresnane wong lanang sira tresnani wong wadon kuwi apa Janaka? Kedah saged angayemi lan angayomi. Maknane angayemi sak saged-saged tingkah solah bawa ingkang kula tindakaken saged nengsemaken tumraping garwa. Lah yen angayomi menawi wonten tiyang ingkang murang tata badhe ngiyas kang sarta nyenyamah dumateng garwa kula mangke betengipun Arjuna bagus yen pancen kaya mangkono. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng ngomong. Oh, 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 oh,
memangun manah rahayu hayu ana tanha golong gumolong manaduka Arjuna kula wonten dawuh Kanjeng Rama pukulun. Dadi yen ana manungsa ganggu gawe ngogreh-ngogreh marang kerukunanmu, kula mangke ingkang badhe jumangkah cancut tumandang. Lah, ripalungguhan iki kayangan Suralaya geger. Arjuna, merga ing madyaning repat kepanasan ana wujuding raseksa ingkang sak gunung gedene mbarang ngamuk. Arane Dityakala Surasekti. Manguwuh sesumbar. Kabeh para dewa padha mundur. Merga Surasekti duweni panggayuh ora bakal bali marang kayangan lamun to durung bisa sesandingan kelawan mustikane jejantung tumrape si Surasekti. Ya kuwi garwamu si Dresanala. Yen ana buta duweni patrap kaya ngono, kira-kira sapa sing wajib ngayomi kelawan anakku? Kula ingkang jumangkah Kanjeng Rama. Sinokarta mritarta tamtuning upama titi tetep dadi pangobahaning ing Dresanala wonten timbalan ingkang adhawuh. Arep menyang endi kowe? Nuwun palilah kula badhe nderekaken Pangeran Arjuna. Kowe kuwi wong wadon. Tur lagi nggarbini kaya kurang trep lamun to bakal humiring marang jengkare garwamu. Merga iki kewajibane wong lanang, kewajibane satriya. Anggene magut suraning driya ana madyaning pabaratan. Kowe tak jarwani ya Dresanala. Ripalungguhan iki kayangan Ketaman Ruhara. Kayangan Ketaman Gara-gara. Merga geseke jodho tali wangsa. Ya merga katresnan utawa bebrayane manungsa lan widodari iki sing dadi punjering perkara tuwuhing daretah kang kaya mangkene iki. Mula dina sakmengko Dresanala ndak jaluk mulunging rasamu, ikhlasing batinmu, ndak jaluk pangorbananmu. Supaya jagat bisa bali hayu lan tentrem, wiwit dina iki kowe kudu pisah kelawan Arjuna. Om. Peteng dedet jagate Bathari Dresanala. Dupi miyarsa pangandikanipun ingkang Rama, lumpruk datan darbe karekat. Kaya linala sanatot bebayune brol mijil kang waspa prasasat kaya tangkis dadal. Senadyan Ketaman Margiya parandene nadyanto magep-magep pegap-pegap kawijil kang dadi ature brangkangan marak ing ngarsane ingkang Rama.
Kanjeng Rama, kula aturi ngayomi dumateng putra-putri Paduka. Kula nyuwun welas lan kawicaksanan. Mestinipun jengandika preksa. Rikalenggahan samangke Dresanala nedeng Garbini. Punapa boten wonten cara sanes kangge hanyirep dahuru. Kejawi Dresanala kedah pegat katresnan kalian mutiaraning manah Kanjeng Rama. Kula mboten saged nampi Kanjeng Rama. Wong tuwa ki ora ana sing jarak duweni panggayuh supaya anake do rekoso. Nadyanto dewa bakal megatake katresnanmu kelawan Arjuna, nanging nadyanto dewa megatne katresnanmu karo panengah Pandhawa nanging Dresanala. Nanging tetep ana kawicaksanan mengko yen si Janaka wis ninggalake kowe, isih ana priyagung sing saguh ngayomi Dresanala sakutuhe. Ora ana liya kejaba Ratu Tunggul Malaya, Dewa Srani sing bakal ngrabi kowe. Mboten Rama, mboten. Oh. No. Hei, Noro. Hei, kowe iki Garbini lho, Nduk. Semareka den prayitna semuririh eka ambalik Tityani Gandayani Tityani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar gilar-gilar semedining tengahing latar mbegegek ugek-ugek sadulita hembel-hembel lae-lae Semar budal saka Karanggaka Dempel mung kepengin nyusul Bendara Kundara Arjuna ana ing kayangan swarga Dahana. Lah kok tak sawang kae Ndara Arjuna mak klepat ngener mangulon ndak sawang sajake Ndara Janaka katon dicegat barisan segelar sepapan sing wis sikep gegamane ngaprang. Musik to barisan kae tak sawang-sawang kok nek cat katon cat ora wis genah kae barisane Durga saka Dandang Mangure ya. Sajake lamun ndak sawang Batari Durga kaya ora duweni niat, kaya duweni niat sing kurang becik, kaya duweni niat sing kurang prayoga tumrap momonganku Ndara Janaka. Ya,
ora kok Semar teges nyepelekke kasektene bendaraku Raden Arjuna ora. Nanging sajake yen ana campur tangane Bathari Durga iki mesti kongkonane para dewa, kongkonane Manikmaya ya Sang Bathara Guru. Ya. Ketok ya arep ngeroyok bendaraku Ndara Janaka ya. Yen dewa duwe niat sing kurang prayoga Ndara Arjuna bakal tak goleki bantuan kanggo ngundurake barisan kae. Anoman malumpat sampun prabdeng witing naga sehari mulat mangandhap gadingal ing panter timbalan nipun Kyai Semar Badrana Yamiji dumateng kula pun senggono arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda sabdanipun Kyai Semar Badranaya. Anoman kula wonten dawuh Kyai. Kowe ndak celuk ana kene merga aku bakale njaluk bantuanmu ya senggono. Punapa ingkang kedah kula biyantu Kyai. Ngene. Kaya ana repat kepanasan bendaraku Raden Arjuna sajake bakale dikeroyok karo barisan segelar sepapan. Ora kok aku ngentengke marang kasektene bendaraku ki ora nanging kae barisane cat katon cat ora kae barisan Dandang Mangure prajurite Bathari Durga. Yen Bathari Durga kepengin mateni ndaraku Janaka iki wis genah cetha wela-wela yen iki kongkonane para dewa ana campur tangane para dewa. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Kyai? Bantunen ya Anoman. Bantunen bendaraku Arjuna undurna barisan saka Dandang Mangure. Lho nggih. Kula nyuwun pandonga sarta pangestu paduka dadi kula unduraken barisan saking Dandang Mangure. Duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri maruti. Sigra bala kang tumingal prang campo samya medali lur dadet wileteng kata jan mangkong manguntang niti benjang sang aji micil
Kredo mawur mangawur urahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tetek kaya butula para panjriting turangga estim nyemeng duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja lelayu sabit wit ladalah durung suwe lakuku iki kepranggul ana wanara kusika seta tegese kethek kula sing putih tobat yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh marang aku aranku Hanoman ya Senggono bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tombak yen nyerang kowe jati angaran sapa sing dadi cecunduk ing laku Temenggung pangkatku kekesete ratu Gustiku Prabu Surasekti. Aranku Temenggung Salokat Katut Barat. Salokat Katut Barat. Yo, nyimpang ngiwah utawa nengen sing arep kok goleki. Panengah Pandhawa satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Janaka. Yen wis ketemu arep tak pateni. Apa dosa kang sarta kaluputane Raden Arjuna nganti arep kok pateni. Dosane dikendhong lupute dindit. Wani nerak kodrat ya kuwi nyalai jodoh tali wangsa. Arjuna ki mung manungsa. Nanging kene ngopo? Kok bakale ngrabi wujuding widodari. Ayo, kowe ora usah melu-melu perkara iki nyimpang ngiwa utawa nengen. Yen ora gelem, kelakon tak lokke sak dosamu. Kelakon panjang kamu arep mateni panengah Pandhawa kalamun bisa jebol dadane Anoman. Loh, pernah apa karo Raden Arjuna? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Babo arep ngopo? Pityan. Suki kendel Bondowani merangi tatal ngrajamu. Lena pangendamu kelakon tebiah dadamu melangsati gawe guroni batangmu we. Toh. Ah. Hey. Ah. Ah. Tak. Hot. Dah. Ah. What? Ah. Oh, bat. Ra. Hot. Bat. Go. Wa. Ah. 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 Hey. Hey. Wa. Ah. Minggat Anoman. Go back. Ha ha ha. Ha. Hey!
sikilmu. Hei, ha, lo, faya. Ha, lo, hi, ha. On, hes, ha. As, oh, hey, oi, pat, ha, aduh, mati ya. Bet, put, hot, blow, was, Nah. Đấy, ta. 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 Mati. Hot, go, ya, ho, Bedes putih, elek. Mundur. Kowe sing mundur, Edian. Hot. Ret. At. Wa. Jiro lu ambruk. Hai. Wa. Lo. Wa. Hot. Hei. Pas. Lo. Wa. Jom layu Anoman.
kaya butula wara panggriting turangga berkata ingkang twaja lelayu ayo gulungan genderamu bongkono kegamanmu kekesete ratu gustiku Prabu Surasekti iki dipati Lingga Garda kang bakal magut ana Rananggono bedes putih ora tata ayo munyuk ngejak pirang dina tak ladeni ayo maju kepara ngarsa leganing atimu kelakon tak remet dadi kelalaring epek-epek wah gembilo diasmu parat Ah! Hai! Hey! Baik! Put! Wait, wait, wah, wah, wait, ha, wait, wah, wait, wah, wait, wah. Blow! Wah! Wah! Wait! Wah! Wait! Ah! Wait! Blow! Wah! On! Blow! Ah! Ho! Hey! Hey! Wah! Ah! Hey! Hey! Wah! Blow! Wah! Ha! Wait! No! Wait! Wait! Wah! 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 Wait! Wah! Ah! Ah! Wait! Wait! Oh! Hey! Hot! Hey! Hey! Ah! Ramingkat bosok halumu. Back! Wah! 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 What? Wah! Hai! Wah! Wah! Hot! Wah! Wah!
Cumangkah anggrus rusumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk umok kang colon idi ladalah ana satriya bagus parandene mung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Sapa wem? Sawangen iki satriya Madukara panengahing Pandhawa. Bojone Dresanala Arjuna aranku ladalah. Dewas kebeneran yen pancen kaya mangkono. Iki Ditya Kala Surasekti. Aku wis gandrung kayung yun tresna kepati kelawan bojomu Dresanala. Mula tinimbang kowe mengko dadi kurban lakon iki, mara gage aku njaluk mulunge rasamu Dresanala kon rene tak peki bojo. Dresanala bakal tak wulungake bareng kelawan pecahing dodo kutaing ludira. Wah. Ing kene dalan patimu, Pa! Hey! Woi! Tak, bo, put, pa, wa, hak, ta, wa, o, hi, ho, wa, hut, wa, bo, wa.
Wasta. Wah. Wah. Mulat marang Sang Harjuna ismunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh Ayo Suramrata Jayamrata ora sumbut karo jenengmu Surasekti pranyata kasektenmu ora gondra sepira gegeden empyak kurang cagak cebol gayuh lintang wong wuta ngitung lintang kaprawiranmu mung kaya mangkene lah kok arep ngrebut bojone Janaka cetha njaluk tak terke ana neraka jahanam mara gage sawangan pusakaku tak longgo parung ora mbredel jaringanmu kepengin weruh aku aduh tobat aku Raden tobat nyuwun pangapunten. Kula ndodho kalepatan kula dumateng Raden Janaka. Kuwi njaluk urip nggih. Kula nyuwun gesang Raden, kula nyuwun gesang. Yen pancen njaluk urip semune tingkahmu iki nyolowadi mara gage wangsulana kanthi blaka blakanan. Kowe tumindak kaya mangkene sing perintah sapa? Kula mboten wonten ingkang perintah Raden. Janji ora gelem prasaja. Gulumu tak tibani, kerisku ora potol, gulumu tak guroni batangmu. Waduh, menawi kula jujur, Raden Janaka kepareng ngayomi kalian kula, mesti wae tak ayomi. Sopo? Ayo sapa sing ngongkon kowe tumindak kang kaya mangkene? Mboten wonten sanes. Ingkang merintah kula kejawi widodari saking Dandang Mangure nenggih. Wah! Setan alas, sapa wani nibani gaman? Mandek sapa kowe? Jojo muntaplir kina tatu koyaya sinipi Jojo bang mawingo-wingo wengis babar pisan ora nduga mono nitik klebate cetha kawidodari Dandang Mangure cetha bakal ana sing ganggu kerukunanku anggonku bebrayan kelawan Yayi Dersanala Janaka kudu bali ana kayangan swarga dahana. Yen bojoku ora ndak ayomi mesti akeh sing bakal tumindak jail. Sumadong dawuh Rama Pukulun Bathara Indra wonten dawuh
Mumpung Janaka mapan ana repat kepanasan sak njabane kayangan. Supaya Janaka ora manjing ana kayangan swarga dahana. Palungguhan iki mara gage. Kori sela matangkep tutupen rapet Indra inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Abrabak sru kabrahan geget waja mlintir gumpala sugal wijiling sabda ing desmalaning ngerat leketeking jagat gelag-gelahing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana cetha lamun to lakon iki wis digawe dening para dewa. Ketitik aku bakal mlebu ana kayangan lawang sela matangkep ditutup rapet. Harep ngejak guyonan karo Janaka Dewa sawangen. Lawang sela matangkep tak tibani pusaka ora ambyar dadi lebu tak guroni batange dewa. Ampun Den Ndara. Kakang Semar, kowe sumingkira tak remuke sela matangkep. Nyuwun sewu. Kula mboten maido. Sing jenenge wong urip niku mboten saged ngipataken kalian lakon utawi ngipatne kalian perkara. Lan asor luhuring manungsa niku kena dititik kepiye anggone manungsa kala wau ngrampungake perkara. Sampeyan niku rak duwe lelakon utawi perkara kalian para dewa to. Sing jenenge lawang sela matangkep niki mboten dosa. Mboten duwe perkara kali sampeyan. Kok arep mangremuk niku nalare kepripun? Sampeyan golek bener kena. Sampeyan golek adil monggo. Unjuk rasa nggih saged. Ning aja ngrusaki kalian babakan sing ora duweni perkara kados ngaten iki. Sampeyan niku tedhak turune wong sing duweni tata krama. Mila saking menika, yen sampeyan isih nganggep Semar niki dadi pono kawan sampeyan. Nggo bali mudhun teng Marcapada kemawon. Sampeyan niku isih duwe pengayoman. Nenggih Gusti ingkang Maha Nasa, Zat ingkang murbengrat. Mila saking menika, nggo kondur kemawon. Mang percaya saben astamu ngrambyah sikilmu jangkah sampeyan tansah puji dikir mantra rahayu. Mang pirsani kemawon mesti pangeran ngayomi kali sampeyan lan bojomu. Ayo mulih. Salang tunjang lampahe sang Dresanala. Hanjret sundha langit kaya njala natap akasa. Dupi miyarsa lamun ta nedya kapala kramakaken kaliyan Nalendra Tunggul Malaya nengge sang Dewa Srani. Nalika semana ndoprok nglumpruk datan darbe karekat kang mangkono kaya hanggege mangsa ngelak wanci. Jejabang kaya weruh padanging kahanan. Mangkono sang Batari Dresanala uwat sepisan
ngobrol punang riwe kaya dineres. Ana peki ing jabang bayi cenger babaran Sang Dresanala mijil jabang bayi jalu. Bathara Brahma wonten dawuh Sang Bathari. Sing kok gendong, sing ndok kekep-kekep, sing ndok lela-lela kuwi sapa? Nun inggih punika putu kula. Awit anak kula Dresanala sampun babaran. Banjur ripalungguhan iki Dresanala ana ngendi? Nun inggih semabut wonten Patenggan. Mumpung Dresanala ora eling Purwa lan Duksina. Ndak gendonge, ndak gawa marang Tunggul Malaya ben diayomi karo anakku Dewasrani. Bathara Brahma wonten dawuh Pukulun, putumu sing ndok gendong kuwi inggih nyuwun pangestu menika mijil jalu Rama Pukulun. Gandeng jabang bayi kuwi wijining manungsa lan widodari ingkang trajang wewaler tan wurunga diwasane bayi kuwi bakal dadi memala supaya bawana tansah tentrem lan rahayu. Sepisan maneh ulun nyuwun pangurbanan kita Brama. Mrih jagat tentrem, jabang bayi cemplungna ana kawah candra dimuka. Rama Pukulun mboten saged Rama. Jabang bayi menika taksih suci, mboten kalepetan dumateng dedosan, mboten ngertos dumateng kintang kimpuling kahanan. Kenging menapa kedah dados kurban Kanjeng Rama wonten paribasan, ora sah nganggo paribasan. Yen ora ndok tindakake lerenana anggonmu dadi dewa. Waduh, mati aku. Mati aku. Oh, piye iki? Oh, Melangkori.
Kinutang-kutang tansah bisa lalati Prayata Karasa tantrama ngayomi pujiku Sesilo dadi dapat tulodo gede paedae tansah digatengi gede paedae tansah digatengi Indolasa Kekong samonco rayu Nabda Oyang Boko gede paedae tansah digatengi gede paedae tansah digatengi Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya Mas Garing Dik Bagong. Iya Le Truk. Heeh Mas Petruk. Wah. Ngambali atur kula wonten ing ngajeng nuwun inggih menika ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng nuwun inggih punika Bapak Kepala Desa utawi Mbah Lurah Mbah Sutrisno. Ayo no. Sumrambahe uga aja nganti lali ya kuwi ngaturke panuwun konjo dinas terkait Mas Gareng. Oh ngono. Heeh. Dinas apa, Truk? Nuwun inggih punika Dispora Budpar ingkang sampun nuwun inggih punika istiqomah anggenipun paring ajang anggenipun nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip kabudayan khususe wayang kulit. Oh ngono ya. Heeh. Nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda-beda Mas Gareng. Bedane nggon ngendi Mas Petruk? Nek nguri-nguri ki nggur seneng. Seneng karo wayang, seneng karo campursari, seneng karo tayub. Nek ngurip-urip kuwi gelem ngenekke acara, gelem nanggap. Kuwi dadi budayane malih urip, budayane malih lumintu. Oh iya, ngono ya. Heeh. Mula sembah nuwun sanget. Wau nggih sampun nampi dawuh saking Bapak Kepala Desa Mbah Lurah Sutrisno. Ayo. Adicara wayangan bakale diadani ya kuwi dadi agenda rutin. Wah alhamdulillah ngene iki gede wong liya dadi sedulur. Wong liya manjing dari sedulur iki ngene iki. Ayo pentinge ngrembakake paseduluran Serawung, pentinge kanggo seniman iki babakan Serawung ya ning kene iki Mas Gareng. Dadi relasine saya mbok tambah sedulure otomatis tambah rezekine. Heeh. Apa maneh ana ing dinas ya kuwi Dispora Budpar. Heeh. Kuwi awake dhewe wiwit cilik biyen kelingan ya Mas Petruk. Ayo. Ikut andil sing paling besar awake dhewe dadi dalang nganti tekan saiki ya kuwi dinas kebudayaan. Lah iya. Biyen ki ana agenda wayang masuk sekolah jaman cilikanku SD. Wayangane awan, sapa sekolahan setahun ping 6, ping 3 ngono kuwi. Sapa sekolahan, heeh. Durasine mung sak jam, wis turut semea, turut ngendi-ngendi wae. Nganti saiki awake dhewe sing nampa kapercayan wujude ya wayang periodik ya lan liya-liyane. Iki wujude kanggo apa? Ya kanggo kuwi mau Mas Gareng. Ngurip-ngurip budaya. Heeh. Mila ngaturaken panuwun awit saking kapercayan kang sarta kawigatenipun. Heeh. Masuk Le. Yo, iki garenge wayang wong isih ora? Wah. Kondrene garenge wayang wong. Hah? Mulai? Waduh, mulai. Udah. Ayo. Awak Condro dibuka.
ana padha mirah ingsun prihatin Mas Pogong micil tuhu jahat tanpa karya sangkang rinemakan Gusti Boh, aku njaluk pangapura ya nggir. Kowe meksa dadi korban lakon iki. Simbah njaluk ngapura. Kowe kudu tak cemplungke ana sajroning kawah Candra Dimuka dina iki. Simbah njaluk ngapura ya nang. Jiwa manjing Wah! Simbah njaluk ngapura kulub. Wah! Mendung peteng hanggameng dadya piyak nganan lan ngiring ratune Rahina mencorong kaya melu mangayu bagya jabang bayi kang wis mijil saka madyaning Candra Dimuka sanadyan wujuding bayi abang cinemplungake kawah biur mubal murut manghalat-halat geni parandene elok ing kahanan jabang bayi datan sirna parandene malah dewasa mencorong tejane bergagah pratandha ing tembe dadi satriya semboga wirutama mangkono tanggap ing sasmita kami tuwaning dewa nenggih Resi Narada niup saking gegana manjing Candra Dimuka jinunjung jabang bayi mijil saking kawah
dewa-dewa sugata marang suring prang ngudani arum-arum ngendhan ngawiyat narada ngepalani pragenjong buk bolong kali cedenge taniline wah jan seneng aku iki sapa lan aku kudu kepiye wah jan ing atase bocah nembe wae metu saka Guwa Garba dicemplungke ana kawah Candra Dimuka ora mati ning malah sangsaya bingar-bingar kaya mangkene. Tur kok ya wis isa guneman kulup. Jeneng kita mono Titah. Titah kuwi apa? Titah kuwi manungsa. Jeneng kita cinipta kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa sing ora kena kinaya ngapa. Lantarane bapa kelawan biyung, bapa kang ngukir jiwa raga, biyung sing dadi lantaraning dumadi. Dene kewajiban kita cinipta aning jagat rame supaya manembah marang ngarsaning Gusti ingkang nyipta jagat. Jumbuh kelawan agama kang rinasuk, kapitayan ingkang ginilut sarta ngreksa marang kayuwanane bumi, bekti kelawan Rama lan ibumu. Lah kowe iki sapa? Tambuh marang ulun, ulun ki dewa. Ulun ki apa? Ulun ki aku. Kuwi tembung kayangan sing wenang gunakake ya mung para dewa. Ulun iki aku, jeneng kita Boya Mudeng. Kita ki apa? Kita ki kowe. Ulun ki aku, kita ki kowe. Nah, jeneng kita Boya Mudeng. Boya ki apa? Boya ki ora. Kita ki kowe, ulun ki aku, Boya ki ora. Iki kabeh tembung kayangan. Boya ki ora. Lah yen ana tembung bojoku Boya Mbayi. Lho, kuwi beda, kuwi beda. Jeneng kita Titah, ngono. Ulun kami tuane para dewa. Wawise ulun Bathara Narada. Bathara Narada. Njur jenengku sapa? Nah, ngene. Ilange jeneng dadi jeneng. Gandeng jeneng kita mau tak slametake saka madyaning kawah Candra Dimuka. Ingkang dadya wisane geni. Mula wiwit dina iki jeneng kita tak paringi tetenger Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Matur nuwun. Lah aku yen ngundang kowe kepiye? Ah, gandeng aku ki pernahe Mbah Kungmu. Ning men akrab antaraning putu karo Mbah, kowe yen ngundang aku aja Mbah aja Kung ning kek ngono wae. Tekek. Lho, ora. Oh, tekek iki ora nganggo tekek ngono. Kek Narada. Heeh. Wes jarene sing jenenge manungsa kuwi duweni kewajiban bekti marang Rama lan Ibu. Merga Rama sing ngukir jiwa raga, Ibu sing dadi lantaraning dumadi. Aku arep bekti karo bapakku. Bapakku ki sapa, Kek? Nah, iki ngene. Iki ana pancatan anggonku bakal males karo para dewa. Wis. Saiki kowe madhep mrana. Madhep rono. Nah. Kae ana pawongan nganggo seragam, nganggo sepatu. Kae? Heeh, kae jenenge dewa.
Kok lungguh wong papat ngadep meja cendhek, kayak lagi domino. Ngono nah. Ya wis ngono kuwi kelakuane sing ngene kakekane. Lah, dewa kuwi waskita. Ngerti sadurunge winarah, kewajibane ngayomi para titah kalebu jeneng kita Wisanggeni. Dewa kae padha temonana, takonana pakmu jenenge sapa? Lah yen dewane padha ora ngerti, yen dewa ora ngerti, tunyunen cangkeme. Tonyo, nyuwun pangestu ya kek. Sing ati-ati Bambang Wisanggeni. Ana bocah malang kadak ora duweni tata krama ora duweni subasita sapa jenengmu? Aku Bambang Wisanggeni. Iki nganggo seragam nganggo sepatu kowe dewa. Aku dewa. Jenengmu dewa sapa? Dewa Indra. Watake dewa wis ngerti sadurunge winarah. Saiki aku arep takon babagan apa? Bapakku sapa? Bapakku Bambang Wisanggeni. Bapake Bambang Wisanggeni sapa? Ayo, jare dewa kuwi wis ngerti sadurunge winarah. Yen kowe waskita batangen, bapake Wisanggeni sapa? Aku wae lagi ketemu karo kowe, ya lagi iki. Kok kon batang sapa bapakmu? Ora ngerti tonyo cangkeme. Hut, ha. Hut, ha. Hut, ha. Nganggo seragam nganggo sepatu iki ya dewa. Jenengmu dewa sapa? Aku Bathara Penyarian. Kewajibanmu ana kayangan carike para dewa. Yen kowe cari tegese kowe nulis jeneng ana ing bukumu. Jal saiki ning bukumu sawangen. Aku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni iki bapake sapa? Aku ora ngerti. Ayo ki ya goblok meneh iki. Bah. Ho. Ah. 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 Sapa iki? Aku Bathara Brama. Kowe sapa? Bocah wingi sore munggah kayangan diku jak-jakan. Aku Bambang Wisanggeni. Perlu apa munggah ning kayangan kene? Aku arep takon sapa bapakku? Aku ora ngerti. Ayo sapa bapakku? Dewa ki wis ngerti sadurunge winarah. Iki gerah putune wong kucluk. Kowe sing kucluk iki. Bah. Ha. Ah.
kaya ngono kuwi. Nadyan dikaya ngapa lan kepiye? Sura dirajayane ngratsuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Senadyan to duweni kekuatan lan kelungguhan kang pinunjul nanging kalamun tumindake tansah ndedering kamurkan. Bakale kalah karo sing duweni sedya suci lan rahayu. Kaya jeneng kita Wisanggeni. Iya, Kek. Ning aku durung ketemu karo pakku, Kek. Pakku jenenge sapa? Ya, yen kowe goleki bapakmu, kowe muduna ana Marcapada. Waton ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Janaka utawa Raden Arjuna. Ya kuwi bapakmu. Nyuwun pamit ya, Kek. Heeh. Ngati-ati Wisanggeni. Lewato tepining lepen sing bening banyune supaya enggal bening lelakone Bambang Wisanggeni. Tumaling siji cengkoling Jagone turun rame amalengi Marpanggani waktine wasagadenja Lintang panderina mencorong diragaja Nekrojen ayu tumandang makarya Tumaling si ceng-ceng kuling Jagone turun rame amalengi Marpanggani waktine wasagadenja Lintang panderina mencorong diragaja Nekrojen ayu tumandang makarya Kula putraning sun sira iku wis wanci iki ana bocah malang kadhak ana pengarepaning panengah Pandhawa kuwi sapa tambuh marang aku jenengku Bambang Wisanggeni kowe kok ganteng men saking gantengmu nganti ketok ayumu ing atase priyayi gantenge kaya ngono takrake kaya ngono parandene kok ditutne kewan papat dilokne kewan lho Gong Gong dilokne kewan lho Gong Gong Kowe sapa? Kula Semar. Duk sing ngarep lho sing bagus lho. Iya. Pamadya Pandhawa satriya saka Madukara. Jenengmu? Raden Arjuna ya Raden Janaka. Loh, kowe bapakku ya ngono. Aja ngaku anake Raden Janaka. Lho, kowe kuwi wong tuaku. Raden Janaka ya Raden Arjuna, kuwi bapakku. Yen pancen kowe anakku, ibumu sapa? Aku ora ngerti. Mula takon karo Rama Arjuna, janji ra minggat tak pecah ndasmu. Arjuna. Wis Janaka. Yen to nganti
Kowe tegel tega mentala karo bocah iki kena den arani bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule katut tatas, suduk gunting tatu loro. Punapa darunanipun kados mekaten Dawa Kulun. Iki anakmu lanang si Wisanggeni. Merga kowe patutan karo widodari Swargadana si Dresanala. Iki ngawu-ngawu Sudarma lah kok arep kok siksa iki karepmu piye? Aduh anakku bocah bagus. Sing gedhe pangapuramu cah bagus. Bapak sing kleru aku njaluk pangapura. Iya Pak, ora dadi baya pangapa, bektiku konjuk ya Pak. Iya ndak tampa. Ngaturake panuwun Dawa Kulun dene Paduka sampun paring kalidamar dumateng kula ya. Perkara iki pancene wis dadi kewajibanku. Banjur ibumu menyang ngendi cah bagus? Ah iki ngene, Ger, Janaka. Nalika Dresanala babaran nglairke Wisanggeni, Dresanala semaput. Njur digawa karo Betari Durga mring Tunggul Malaya, jare arep dipalakrama kelawan Prabu Dewasrani. Iblis lanat. Lelo-lelone nali saya kadriya Ndriyasmara marang Risang Kadirate Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manuta ndak endana jengkunir pita kang sela pindha Kartika baya mirah baya inten pepujanku wong ayu. He Batari Dresanala Mara gage sawangen Ratu Tunggul Malaya Dewasrani. Yen kowe nampik katresnanku arep golek sing rega pira? Lamun kowe gelem leladi karo Dewasrani, ora-orane tiba aning padas curi parandene tiba ana kasur babut ingkang kebak ing kamulyan. Kowe mikir bojomu si Janaka, Janaka ki bojone jagatan. Beda kelawan Dewasrani, uripku sak wutuhe bakal tak nggo brangkangan nguncupake tangan supaya antuk sihing katresnanmu. He Dresanala. Nadyanto Pangeran Janaka bojone akeh ning aku seneng. Nadyanto kowe arep setya karo aku tur kowe kuwi ratu. Ning nyatane aku ora seneng karo kowe. Mula kang mangkono aja nduk bacut-bacutake anggenmu bakal mbujung lawan Dresanala. Yen kowe nyinggol busanaku bakal tak suwek, yen to kowe nyinggol kulitku bakal tak beset. Timbang leladi karo dedapuran mulih becik tak entengke patiku. Iblis lanat.
Ginawe becik ora nitik. Ginawe becik ora nitik kowe Dresana lho. Sawangen. Iki aku nggawa wujuding patrem yen kowe nampik katresnane Dewa Srani luwih becik kowe tak pateni karowane. Dewa Srani ora ngukup, Janaka ya ora ngukup. Pangeran. Lamun sira hangge guru kaki Buta amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang ruhen kang syukur oleh wong ingkang bos pikir pameh ing liyan iku pantes sira guranana kaki saratane kapru Mati aku. Wah. panahno ning Janaka Dewa Srani. Loh. Mutiar ke Janaka. Oh. Doro. Ah. Arepe apa kowe? Hah? Wis yaene arep nyapa? Hah? Wis para iruk lho. Arep nyapa? Wis sanggene wis lair arep nyapa? Hah? Hah? Balik ora?
ora balik tak racikne lho. Ora balik oh. Tak goyang. Mikat. Ngaturaken kedrawasan Pukulun gagar wigar tanpa karya. Anggenipun Kang Putra Pandhawa srani anggadhahi gegayutan dedaupan kalian Dresanala. Dresanala sampun direbut kalian pamadyaning Pandhawa ingkang ndekengi Janaka tinempuripun jebul pun Kakang Semar Badranaya. Kepara putranipun Janaka lan Dresanala ingkang cinemplungaken kawah boten mati malah kepara dadi dewasa. Kados pundi Pukulun sing gedhe pangapuramu aku wis ora bisa melu-melu maneh Durga ketimbang kayangan Suralaya iki mengko kecipratan banyu letuh. Aduh mati aku. Ingkang peteng sampun padhang, ingkang ruwet sampun udar. Aja ngolor-ngolor wektu. Minggat aku ki wayangan sewengi sing dituku penabuh wayang Semar lho. Ya jare. Iya. Iya Kiai Semar Janaka ngaturake panon. Nah nggih. Marcapada sampun manggih ayem lan tentrem awit sampun timbul wiji ingkang sejati ingkang ambabar kayuwanan lan katentremaning jagat raya. Nun inggih punika bendara kula Bambang Wisanggeni. Astagfirullah. Kinurek jagat lampaing sipat alam surya candra